Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Adik-adik ing kelas 10 dhewek bisa ketemu meneh ana ing pelajaran basa Jawa. Ing minggu iki dhewek meh nyinaoni bab pawarta. Padha ngerti apa ora pawarta kuwi apa? Pawarta yaiku peristiwa kang dumadi saka kedadean ana ing tengah-tengahing masyarakat lan diandharake marang masyarakat lumantar media elektronik utawa cetak. Kalau dalam bahasa Indonesia, berita itu adalah sebuah peristiwa yang terjadi di tengah-tengah masyarakat dan dijelaskan atau disiarkan melalui media elektronik ataupun cetak. Nah, terus bagian pawarta kuwi ana headline. Apa kuwi headline? Headline yaiku irah-irahan atau judul dalam bahasa Indonesia. Biasane judul kuwi nganggo tulisan kang kecetak kandel utawa gedhe lan ana gambare. Banjur ana meneh sing jenengane deadline. Deadline kuwi batasan waktu dalam bahasa Indonesia. Nah, duweni tujuan njelasake papan kedadean lan jeneng lan kapan dumadine berita kasebut. Jadi dalam bahasa Indonesia bila dijelaskan itu menunjukkan di mana tempat kejadian, nama objeknya, kemudian kapan terjadinya. Itu adalah deadline. Terus ana meneh sing jenengane lead. Lead yaiku teras pawarta. Nah, teras pawarta kuwi biasane mapan ana ing paragraf kepisan. Biasane njelasake bab kang penting atau saripati pawarta kasebut. Atau dalam bahasa Indonesia dijelaskan lead itu adalah inti dari berita tersebut yang berada di awal paragraf. Atau bisa dikatakan kalau dalam sebuah paragraf itu merupakan paragraf deduktif. Jadi kalimat inti berada di depan. Terus apa meneh? Ana sing jenenge body language atau surasa atau bahasa tubuh isi dari pawarta kasebut. Nah, biasane apa? Biasane isine kuwi iki njelasake babagan kang cekak lan aos lan cetha. Jadi artinya kalau isi berita itu harus menjelaskan secara pendek, jelas. Jadi tidak ada kata-kata yang terlalu panjang. Jadi body language itu bahasa tubuh dari berita tersebut harus menggunakan bahasa yang jelas. Nah, terus apa meneh? Ana ing bagian pawarta sak teruse ana jenis pawarta. Jenis pawarta apa wae? Jenis pawarta ana pawarta straight news atau pawarta langsung. Terus ana meneh deep news atau pawarta yang mendalam atau berita yang mendalam. Terus ana pawarta investigation news atau penyelidikan atau berita penyelidikan. Terus ana meneh interpretative news atau berita tentang menggambarkan tentang pendapat. Terus ada lagi sama saja interpretatif dengan opini news atau pendapat juga. Nah, kuwi sing jenis-jenis pawarta. Terus apa wae sing kudu dimangerteni ana ing pawarta yaiku struktur pawarta kuwi kudu ana 5W plus 1H. Apa wae to? What? What itu artinya apa?
Apa peristiwa utawa kedadian kasebut? Who, sopo, siapa peraga kang ana ing pawarta. Terus where, di mana, ana ing endi pawarta kuwi dumadi. When, kapan, kapan kedadian kuwi dumadi atau prastawa kuwi dumadi. Why, neng opo atau kenapa, kenapa peristiwa itu terjadi. Who, bagaimana, kepriwe, bagaimana berita itu bisa terjadi atau peristiwa itu bisa terjadi. Kuwi bagian-bagian kang penting ana ing berita. Jadi berita kuwi kudu ana unsur 5W plus 1H. Apa wae mau, apa, sapa, ana ing endi, kapan, kena ngopo, terus kepriwe atau bagaimana. Nah, terus ana meneh sifat berita. Berita kuwi kudu aktual. Aktual kuwi artinya kudu anyar. Terus apa meneh? Ana jarak. Biasane berita kuwi iki kudu mentingke jarak. Jarake adoh apa ora? Umpamane jarake yen esi ning dalam negeri pasti berita kuwi meh dadi berita sing anget atau berita sing viral. Nah, nek berita ning luar negeri kang berita biasa-biasa wae kuwi biasane jarang ditokke atau dimunculkan. Terus sifatnya penting. Harus ada sifat yang penting. Misalkan terjadinya corona global kuwi ana ing ndi pertama kali, ana ing Cina lan sebagainya. Terus akibat saka berita kuwi, kedadian kuwi lan bisa dadi berita kuwi kenapa. Terus konflik. Ana konflike, ada ketegangan atau tidak, kaya berita-berita sing lagi anget saiki yaitu konflik ana ing Afghanistan. Terus ana ketegangan, kemajuan inovasi, emosi lan humor. Kuwi sifat berita. Jadi sifat berita kuwi ya kudu anyar, ana jarake, penting, akibat, konflik, ketegangan, kemajuan inovasi, emosi lan humor. Nah, saiki ana nilai pawarta. Nilai pawarta apa wae? Nilai pawarta ana aktual. Aktual kaya mau. Aktual kuwi kudu penting atau baru. Terus faktual. Faktual kuwi mentingake sing jenenge fakta. Terus apa meneh? Ana penting atau umum, bersifat umum. Dan yang terakhir yaitu menarik perhatian dari halayak umum atau masyarakat. Itulah nilai berita. Nah, terus berita kuwi uga kudu digatekake nalika maca. Apa wae sih sing kudu digatekake nalika maca pawarta atau membaca berita? Pertama, paham isi kalebu basa, tembung, apadene ukara kang rinaket ing pawarta. Jadi artinya kita itu harus paham tentang bahasa yang ada di berita tersebut. Bahasanya itu mudah dipahami atau tidak. Yang jelas kalau di Indonesia itu bahasanya harus menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar menurut KBBI. Terus apa meneh? Ana pangucapan tembung cetha lan bener. Nah, kudu bener-bener nggunakake artikulasi atau ucapan dengan jelas dan benar. Terus swaraning pocapan kang wijing. Jadi suara dari ucapan itu harus keras dan jelas. Intonasi suara kang bener lan kepenak dirungokake. Terus apa meneh? Pengolahan suara kang magepokkan karo aksen lan pangucapan tembung. Jadi pengolahan suara itu harus sesuai dengan di mana harus ditekankan
kalimat tersebut atau kata tersebut dan harus sesuai dengan ucapan. Nah, terus apa meneh seliyane sing kudu digatekake nalika membaca berita kaya mau yaiku ana pedoman nulis berita. Pedoman nulis berita apa wae? Pedoman nulis berita kuwi sing pertama kudu nulis kanthi jujur, harus menulis dengan jujur atau apa adanya. Terus tulisannya nganggo bahasa kang gampang dimengerteni. Jadi menulis menggunakan bahasa yang mudah dimengerti. Terus dicatat kanthi rinci lan cermat. Jadi betul-betul harus terperinci dan cermat. Jangan sampai ada kesalahan huruf. Bisa dikatakan tipe lah kalau kita mengetik di smartphone kita. Terus apa meneh? Aja mamang. Jadi jangan asal-asalan. Ketika menulis berita itu harus betul-betul dengan jujur menggunakan dasar fakta yang terjadi di peristiwa tersebut. Terus penulisan pola induktif. Jadi penulisan kuwi kudu nggunakake masalah sing penting sing kudu didahulukan atau bisa dikatakan mementingkan berita tersebut. Terus apa meneh fokus marang siji perkara. Jadi harus ketika menulis berita harus fokus dengan satu peristiwa saja. Terus apa meneh kudu wani njajal nulis. Yang terakhir itu yang paling penting. Jadi kita itu ketika menulis berita harus berani menulis. Jangan takut ketika kita menulis, insya Allah nanti apapun yang kita tulis insya Allah akan bermanfaat untuk sesama. Nah terus ono etika nulis pawarto. Etika nulis pawarto kuwi kudu objektif. Objektif kuwi kudu semuanya itu harus diberitakan dan harus berimbang. Ora entuk memihak salah siji pawongan ana ing peristiwa kasebut. Terus ana meneh teknik nulis pawarto. Teknike kuwi ana ngumpulake data atau fakta sing pertama, sing kepindho nentokake teras berita. Jadi nentokake teras beritane apa. Terus milih tembung kang pas karo pawarta. Jadi harus bisa memilah kata yang pas dengan peristiwa tersebut agar menjadi berita. Terus yang terakhir menulis dengan betul-betul dan sungguh-sungguh. Nah, kuwi sing disebut pawarta utawa berita. Muga-muga saka informasi utawa ilmu babagan pawarta bisa dadi manfaat kanggo adik-adik kabeh ana ing kelas 10. Nah, mengko didelok tugas teruse ana ing Google Classroom lan dhewek ketemu maneh minggu ngarep ana ing materi sak teruse. Saka pelajaran basa Jawa iki dicukupaken kemawon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.